Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ila wali syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rasyidin Abi Bakrin wa Umar Utsman wa Ali radhiyallahu anhum. Syai'un lilaumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana ilal dinil qawim wa arsyadana ila siratil mustaqim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mutaramin dumateng para alim, para kiai, para ustad, para sesepuh ingkang kula muliaken. Wabil khusus akhinal fadil Bapak Kiai Haji Zainal Mustafa ingkang kula hormati. Aparatur pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta staf perangkap yang hadir ingkang kula hormati, Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin wal hadirat, mustami'inal kiram, hadaniyallahu wa iyyakum. Syukur alhamdulillah bahwa dalu niki kula panjenengan saged sesarengan lenggah wonten setunggaling majelis ingkang dipun mulyakaken dening Allah dalam rangka mewujudkan silaturahim, menghadiri pengajian umum dalam acara tasyakuran puput puser ibu nggih. Sampun potol. Sampun nggih. Mudah-mudahan rawuh kula panjenengan iki sedaya tercatat sebagai ibadah, sebagai amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda Rasul yang senantiasa kita harapkan syafaatnya. Mudah-mudahan kelak pada hari kiamat kita semua mendapat syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun dumateng acara ingkang mari wekdal dateng kula kapurih nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Alhamdulillah biidznillah wa aunillah wasilah wontenipun pengaosan dalu niki kula saged silaturahmi kali panjenengan sedaya nggih Pak nggih. Ibu-ibu nggih. Mudah-mudahan silaturahmi niki dadosaken tambahing keberkahan Allahumma. Pangapunten kula saderengipun niki kula ngaos kali lenggah nang kursi nggih panggih. Keleresan kula secara fisik nembe sakit dereng sehat ya Bu ya. Kaping kalih niki mumpung lagi waya wong rebutan kursi. Dadi kula mboten nyalon napa ya nyuwun setunggal nggih. Sampun jatah nggih. Mboten usah nyalon mboten. Para hadirin hadani Allah wa iyyakum. Pengaosan dalu niki acaranipun tasyakuran. Tasyakuran niku dari kata-kata syukur. Kayak sampean ngomong tabrakan niku dari kata nabrak. Nggih. Tasyakuran niku dari kata-kata syukur. Masyarakat lingkungan Bojong Nangka Pojok Kidul apa wetan nggih? Kidul wetan lho kula kaya ngel temen lanange kidul wadone
Jadi ya kidul wetan. Ngidharaken rasa syukur dhateng ngarsanipun Allah. Alhamdulillah biidnillah wa aunillah remojongan nembe tas ngrehab musala rehab total. Ya Bu ya. Sing neng kana kene lagi gemboran jare lagi ekonomi sulit nandure ya ora panen nyatane ya bangunane alhamdulillah. Niki musala napa masjid? Musala modele kayak masjid gede ya Bu ya. Tukangnya tiang pundi niki? Alhamdulillah. Pancen bojong nangka niku tukangnya pinter-pinter Pak. Saestu niku. Nggih tukang teng Mekah mawon kalah niku. Nggih saestu. Wong teng Mekah niku damel masjid gede-gede tapi nggo salat sesek. Ari teng mriki kan langgar cilik apa ya lega. Lho saestu nggih. Mekah Madinah masjidnya ageng tapi nggak sholat teng mriki senajan mau sholat cilik tapi lega. Berarti tukangnya alhamdulillah ke lagi syukur marang ngarsane Gusti. Syukur itu ada dua macam, Pak. Ana syukur miturut lughat, ana syukur miturut istilah. Syukur miturut lughat inggih menika hamdun fi'lun yumbi'u an ta'dhimil mun'im bisababi in'ami. Sing aran syukur niku muji ngalem dhateng ngarsanipun Allah zat kang maringi nikmat atas segala pemberiannya kita ucapkan alhamdulillah. Jadi wong muni alhamdulillah niku berarti lagi syukur secara lughat dhateng ngarsane Gusti Allah. Tetapi secara istilah singaran syukur niku hamdun niki singaran syukur sarful abdi jami'a ma an'amallahu ilaihi ila ma khuliqa li ajlihi. Sing aran syukur niku nggunakaken nikmat peparinge Allah kanggo nglakoni perintahe Gusti Allah. Jadi syukur bimakna ta'abbud artinya ibadah. Ora cukup mung kanthi ucapan alhamdulillah. Dadi umpama ana wong kok bayarane mundhak alhamdulillah, dagangane laris, anake oleh arisan, mantune ngirim, ayam ngendok, wedhus lahiran, bolak-balik alhamdulillah alhamdulillah tapi sholat be ora. Berarti durung syukur maring Gusti Allah. Sebab lamun sebatas ngucap alhamdulillah ajak kandah wong bojong nangka, maling banget dioyok ora kecandak muni alhamdulillah. Lain kok apa bedane sampean niki karo maling sing ora kecan? Lamun gone syukur namung ngucap alhamdulillah. Mulane kudu ditasarrufaken nikmate kanggo ibadah. Lah alhamdulillah remojongan gawe sarana ibadah rupane musol wis dadi. Pan gua apa sih tujuane gawe langgar, Bu? Pak, go keliru aja nggo salat nggo jamaah salat tong nang omah beoli karena tujuannya kanggo salat kadiran wis bisa salat nang kamar akhirnya ora maring langgar. Jadi tujuannya gawe masjid gawe musala kowe nggo jamaah salat teng griya kan angsal nggih tapi jamaah teng griya senajan angsal kan kangelan. Wong pan wudune be corong-corongan skontuli mana, pamane filmnya lagi tanggung. Tapi terus masjid terus langgar terus komat ya langsung si lagi udut be tibu. Tapi angger ngomah coba. Yo Pak, skontuli aku li tanggung kok. Mulane gawe musala tujuane kanggo jamaah. Ayo diramekaken jamaahe. Ngoten nggih? Jadi rame akan go ibadah.
aja gawe musola kayak gawe katil, sumerap katil. Gua apa sih katil? Gawe wong bisa nenyong menikah yang gawe katil. Masalahnya yakin angger bojong nangka katile rusak mesti geger. Kini anak wong mati gawe nganggo apa? Akhirnya urunan gawe katil, urunan 10.000 20.000 barang sudah dicet, wis tarifin ngomong sedulur, niki katile mun dados monggo simpan nganggo disit sapa. Wonten sing daftar? Wonten gawene gelem urunan barang sedadi kon nganggone ora gel aja sampai nasibe langgar kayak katil gawene urunan barang dadi kon nganggone ora. Paham? Paham? Wis sampean paham ya wis ya. Mbun sampeyan mawon, Pak. Bu, sampun apa terus? Ta sampean sinang ngisor jaluk terus. Ya sinang dhuwur. Jadi syukur maknanya lagi nggawe tempat sarana ibadah rupane musola, ayo dirameaken kanggo ibadah kanggo jamaah. Insya ngoten nggih Bu? Ngoten nggih panggih? Insyaallah. Yen masyarakat mriki pun ngerameaken jamaah para hadirin. Insyaallah. Karena musola sing digawe sampean niki termasuk masjid niku adalah salah satu dari rumah sing oleh nur cahaya saking aras. Jadi di muka bumi ini ada 3 rumah sing oleh nur cahaya saking aras. Mesti dinggoni adem. Barokai. Ana 3 rumah sing oleh nur cahaya saking aras. Siji termasuk Baitullah. Ya uga rupane masjid niki termasuk Baitullah, rumah tempat ibadah maring Gusti musola. Mulane wong mlebu masjid balik sing masjid mesti atine adem. Orang ngandel buktikaken. Bu, sampeyan de wong lanang saben bengi jam 1 jam 2 nembe balik. Jam 1 jam 2 wae balik. Sampeyan kala-kala kesabarane ilang. Sing endi sih Mas? Balik maning ayawene dengawan lah ngleker bae. Samen kaya gudang garam begini glendang awane merem. Sing lanang Jawa, lho kok mlaku-mlaku karo kanca kok. Mlaku-mlaku maring ndi? Yo maring ndi Bu maring ndi? Kira-kira ngerti wong wadon jengkel mboten? Jengkel nggih. Umum berarti ya. Berarti Tegal bibite sing kene berarti. Pun lah namane wong lanang jam 1 jam 2 maning nembe balik. Jam 2 maning nembe balik. Pak ya Allah sampean lho kan jam 2 maning nembe balik, jam 2 maning sing endi sih Pak? Aku nang masjid. Lagi ngatamna Quran karo ndongakne bocah sing nang pondok pada diparingi ilmu sing manfaat. Sampean nang masjid. Iya. Kira-kira jengkel beli Bu? Bro Mas. Tapi tolong kira rahasia jadi kos kelendang aja alasan masjid. Sekiranya contoh sing nyata mawon. Contoh sing nyata. Jadi wong mari masjid niki oleh nur cahayane Allah. Insyaallah para hadirin. Sebab sing arane wong menungsa kuwi dosa ana sing dihapus. Nggih. Setiap hari ana sing dihapus setiap minggu, ana sing dihapus setiap tahun. Ngoten nggih? Insyaallah angger panjenengan nglakoni salat 5 waktu niki dosane yubhibna sayiat, dosa-dosa kita insyaallah dihapus karo Gusti. Lah dosa sing nglakoni saminggu pendak Jumat nglakoni salat Jumat, insyaallah dosane dipangapura dening Gusti. Lah sing satahun pisan nglakoni puasa Ramadan, insyaallah dosane dipangapura. Jadi wong lanang sholat Jumat niku dosa kang 1 minggu dipangapura. Mestine wong wadon takon, lha nyong si wong wadon ora Jumatan. Primen sampean dadi wong wadon ora sholat Jumat, pengen oleh pangapurane Allah, sing lanang lagi Jumatan sampean nang omah siam.
Nggo sing lanang balik Jumatan di pabrik sampean njaluk pangapura karo sing lanang, sampean dabung tangane sing lanang, insyaallah dosane rontok di pangapura karo Gusti Allah. Takon maning lah sing randa. Potongan usai kita cerengkeng. Sing randa berarti sampean ngintai wayahe wong pada balik sing masjid salat Jumatan bubar, sampean cepet maca Fatihah untuk suami tercinta yang sudah meninggal dunia. Insyaallah oleh pangapurane Allah. Lah sing rada pegat. Wis ngogoleti dhewek lah mumet. Ngurusi takon-takon bae ora rakat-rakat. Nggih mboten? Jadi kula panjenengan sedaya niki masjid adalah satu rumah yang mendapatkan nur dari aras. Sehingga insya Allah orang masuk masjid punya ketenangan jiwa. Insya Allah Pak. Senajan saya kisah sing ngotori masjid-masjid kadang mlebu nang masjid apa-apa tapi tetap bae yang namanya masjid. Nggih, itu adalah tempat yang mendapatkan nur. Mulane kudu dihormati. Sehingga masuk masjid baik kudu hormat, tapi hormatnya dudu ngeten Pak. Hormat masuk masjid adalah sholat 2 rakaat, namanya sholat tahiyatul masjid. Ngoten niku. Nggih, jadi tahiyat niku wonten sekawan. Tahiyatu inda liqa'il muslim bisalam. Penghormatan ketemu karo wong Islam, assalamualaikum. Wa tahiyatul masjid bis sholati rakaatain. Tahiyatul masjid dengan sholat 2 rakaat. Wa tahiyatul Ka'bah bitawaf. Wa tahiyatul Mina birrami. Tahiyat masuk Mina balang jumrah. Niki penghormatan. Jadi masuk ke masjid ada sholat sunnah namanya sunnah tahiyat yaitu hormat. Ngoten Pak. Mulane sholat riyaya. Ana sing masjid, ana sing lapangan. Di mana saja boleh, boleh. Nang dalan oli, nggih, boleh-boleh saja. Cuma anggerpan kanda bonus, ya kanda bonus, ya tetap lebih mulia di masjid. Mulanya ada keterangan dari Syekhul Islam Abi Yahya Zakaria Al-Ansori dalam kitabnya Fathul Wahhab, wa fi'luha bi masjidin afdalun li syarafihi. Ngelakoni sholat id nang masjid itu lebih afdol karena saking mulianya masjid dibanding tempat yang lain. Minimal oleh bonus tahiyatal masjid, mboten wonten usoli sunata tahiyatal lapangan. Tapi ya oli lapangan, oli monggo, cuma sing hati-hati lah. Wong lapangannya gak dina nggo bal-balan. Kipernya tempat nguyur bakal goleti kolam, paling tembakna gawang. Cewek kan gue obat tabit, ya gue karo ngenteni karo ngrungokna khotbah sendiane gawang, singkas duyu kan kiper apa reman-reman. Ya tapi kalau di masjid jagongnya niat iktikaf ganjaran maning, gue bonus. Tapi saya tidak menyalahkan yang di lapangan loh, monggo. Cuma dia anda bonus. Tahiyatul masjid. Ngoten ya Bu ya. Ini, jadi masjid adalah tempat yang paling mulia. Dia hormati. Tolong kanca-kancaku kabeh. Wong iki lagi zaman HP. Kadang-kadang nang masjid ya Allah. Begitu ka salat selonjor sendean cekelane HP. Bahkan yang paling ironi naudzubillah min dzalik. Nang perjalanan wis andon salat be iya. Kadang-kadang luruh listrik HP ini dicas. Dewek sholat karo ngecas HP, haram hukumnya itu. Itu barang masjid kok. Niki nuwun sewu, ini perhatian loh teman-teman. Saiki rupane lagi dunia HP wis. Biyen ta wong menene ora nyana ora ndimpe kedelet dadi tempe. Saiki ora nyana ora ndimpe, bapakne gigir dipe, anake ngalur ngidul gawa. Wes HP pentol nemen Pak, yakin sawung ya rusak wae. Sungguh heran subuh niku. Turune lali ngger HP-ne moni mesti krungu, tapi subuhan adzan beli krungu. Dijak ngomong wong tua yang jawab ora derena krono ta iya. Engko tong foto anggota iya mak iya.
Subhanallah, subhanallah wis. Kula kadang-kadang kayak terus Ustaz. Yang pimen ya bocah sekolah madrasah kadang-kadang madrasah ya. Aturannya kadang-kadang kurang begitu ditaati. Sing ora mampu titik jaluke keringanan. Kok tinggal keringanan anaknya mah KTP gawa HP. Ya, gawa HP. Ya, pulsane pilih 5.000. Wong gemenyen ngendit wong tua pan sekolah 1.000 perak ping tukune ponggol dipangan warik. Saiki 10.000 tune pulsa ya. Ora keras. Anteng ta anteng bocah saiki lak bocah jebabangan nang kelas ngono lak. Aja saiki sekolah anteng kabeh ngono, kabeh guru nerane ngono sih. Wah, sapa maning kadang-kadang saiki kaya kuwi disalahgunakan. Ya manfaatnya akeh ya. Cuma SMS akeh manfaate lah HP ngoten. Cuma kadang-kadang kayak itu badai ya mari kiai ku SMS tok. Berarti sangat males silaturahmi. SMS sangat males silatur. Wis duwe bojo jebule karo kanca wadon kantor ya SMS berarti selangkah menuju selingkuh. SMS Mas. Mbu apa yang primen lah ngono. Ora paham. Tunggu janji-janji. Yo terus oke bojone diogoroi tok. Bu, nang minggu paling Semarang. Kenapa Mas? Yang penting pan rapat jebule pan rayuan main beripat. Ya carane karena apa Mas? Seminar jebule mesam-mesam jerone kamar. Si anak kancane ya ana sapa ya bisa apa pan meeting. Jebule mijet-mijet sing penting. Pirang dina Mas ya dan sa patang dina suwe temen dong yang pan survei jebule ndure kasur lempe-lempe. Ngo terakhirnya kunjungan ngaku orang ngaku ujung-ujungnya konang barang konan berantakan oh ya wis mulai ana jangan apa sih nang HP wis kaya kowe terus lho kowe tolong dang nang masjid tolong tempat sholatnya mbok ya aja diaktifaken kesel saiki yakin wis mati gati setan saiki nang HP kabeh maksudnya ngeten Pak sing arane wong lagi nemoni tamu ngono bae ngger anake ngriwuhi jengkel, bu, ke bocah, tapi yang HP yang bicara langsung dep diangkat. Lagi maca Quran HP monitor dep penting HP. Sampai yang paling ironi kula ya manfaatnya akhirnya nyong prihatine kan ngeten wong kiai ustaz lagi mimpin tahlil ilallah la ilaha illallah. Ya. Jamaah ilallah. Bu, ustaz kene ana bu belilah pokoke ilallah. Ilallah. Astagfirullahaladzim. Ya, nang masjid. Sekali ke irama nang adzan, barang isi gak biasa disak. Lagi ngetin ya. Tolong teng mari masjid ke tempat suci. Nggih mboten? Langge sedangkan ada satu binatang yang keluar dari neraka jahanam ya bentuknya kayak kala jengking sagedene bihol onta kecil niku goleti 5 golongan pan disiksa karena perintah Allah diantaranya adalah ya takalam fil masjid ditakalami dunia wong sing seneng ngobrol nang masjid sing omong mana urusan dunia makanya kadang-kadang dengan HP ya urusan seks ya urusan ya Allah nafsu urusan dagang urusan apa coba. Tolong masjid tempat yang paling mulia. Salah satu dari tempat yang mendapat nur cahaya dari aras adalah masjid. Tidak semua orang bisa meramaikan masjid. Innama ya'muru masjidallahi man amana billah. Hanya orang-orang yang beriman kepada Allah sing gelem ngramekaken masjid. Derenya ya'muru berarti kan masdare imaroh dudu takmir. Maka rata-rata kalau takmir masjid mestinya imaratul masjid. Takmir kan berarti ya amaro ya amiru takmiron tapi kapan inama ya'muru berarti imarotan bedanya apa angger imaro berarti ngeramekaken ing dalam ubudiyah tapi angger takmir yang ngeramekna fisik gendeng ngucul dangdani terus jeblok ganti
Berarti saiki apa? Kur pada rame-rame dangdani, masjid apik dangdani, kurangan duit ngadang nang gili, barang masjid wis dadi dikunci. Ya. Nggih. Saniki kan ngoten. Langgar ya apik-apik, model antik-antik, nganggone keramik, lampune listrik, pating krelip, salat ing satitik. Sing jamaah kena datu nganggo jentik, isine mengurut bocah cilik, ana wong tua loro watuke. Monggo. Si nomor loro nih, rumah siapa yang akan mendapat nur dari aras? Yaitu baitun yuqra'u fil Quran, rumah yang di dalamnya untuk membaca Al-Quran. Bagaimana rumah kita akan kemasukan nur dari aras kalau 24 jam itu hanya nur daripada TV yang sinar TV yang memancar, bukan bacaan Quran. Ya. Quran saiki kun nggo perhiasan tok. Enggak lumah duwe Quran. Saestu manten mas kawine njaluke Quran, tapi awit ijab kabul sampai anak ketelu Quran ora tau dibuka, sing dibuka-buka sing nampani Quran tok. Saudara fulan, saya nikahkan saudari dengan ini, dengan wali bapak ini yang mewakilkan kepada saya dengan mas kawin, perangkap sholat dan Al-Quran dibayar tunai. Saya terima. Ngono ta Quran, padahal sing lanang maca Quran bejego to ora. Ya Pak. Dan ini rumah yang akan mendapatkan nur dari arasy adalah rumah yang suka baca Al-Quran. Nah, mana rumah yang untuk membaca Al-Quran? Setan itu bubar. Insya Allah rumah tangganya akan sejuk. Kenapa rumah tangga sekarang segalanya ada tapi uripe gersang? Segala fasilitasnya komplit tapi uripe kayong tidak pernah tenang. Karena di dalamnya banyak setan yang tidak pernah terusir oleh tetesan air Al-Quran. Itu terang-terangan mawon ngoten niku. Lah kono ora tukaran pimen Mas, Quran ora tau diwaca, setan ngumpul. Saiki ndelenge TV terus, wong wadon gol dina ndeleng film, carane wong wadon wani karo wong lanang, anak sing diomongi wong tua pada nglawan, sampai anak pada njongkongna wong tua. Sampai anak pacaran wong tuane ora setuju suka lunga karo pacare daripada nurut karo wong tuane. Kuliah dhuwur-dhuwur kaya kejeblek kawin karo wong tua ora setuju, wong tuane ditinggal kelara-lara. Sinang TV sing ditiru. Bagaimana rumah tangga akan sakinah? Sejen biyen Bu, rumah wis duwe beras, ngono duwe mbako, duwe gesek, ngono bae kaya urip wis tenang. Saiki wis ilang barokah, Pak. Ya Bu. Wong tani wis ilang barokah. Saestu. Biyen wong panen setahun pindho benggo mangan pendak setahun, Pak. Saiki Masya Allah nggo nyaur garam ora pudak. Ya, wonge ta pinter-pinter saiki. Biyen kan nggih panen setahun paling pindho. Bae nggo mangan pendak setahun ora entek, Mas. Saiki ta hebat-hebat daerah Tegal ben nandur pari setahun bisa ping 5. Teng mriki setahun pira Bu? Ping kalih teng Tegal setahun bisa nandur ping 5 Bu. Iya, rahasianya pimen nembe sawulan serang corot tandur maning. Serang corot tandur maning. Jadi setahun bisa ping 5, bolak-balik tandur ora tahu pan. Karena apa? Diparingi panen laka zakate. Ye sami. Lah niku mulane. Jadi keberkahannya wis ilang kabeh ke rumah tanggane saiki segala fasilitas anak-anak. Oh, biyen boro-boro duwe kulkas wong enung wis gogok. Ya Bu. Boro-boro LPG, ngono paling kayu. Wis cara kanda-kanda gebiyen Masya Allah Mas. Panadus ya kudune ngangsu, pan maghrib ya nyuliti lampu, hari sore ya pada nyapu, pan masak ya kudune nyigari kayu, sing kene pemalang ya pada mlaku. Nggih yo, pengen dia beras ya kudune nutuk. Lah saiki panadusan ngene kari ceklek. Ya, pan masak ya kompore kari ceklek, pan paes listrike kari ceklek, tapi cangkeme kecrak. Ini wong resula.
Ya, karena laka syukure. Saya kita serba anak kabeh tapi urip kan gelisah Mas. Yang kulkas anak, TV malah loro, motor duwe, segala apa baik komplit tapi nyatanya nyembelih bandot. Penampilannya boleh tapi utangnya iya, Adang Haryana. Kelingannya Adang Haryana. Hari lah kayak orang Adang ya. Ben omahe adem, ben omahe ana cahayane, ayo pada seneng kanggo baca Al-Qur'an. Nah, Al-Qur'an akan menjadi barang yang ghaib, barang yang gharib, barang yang asing. Kapan itu terjadi? Wal Qur'an gharib idza kana al-Qur'an maudi'an fi manzilatil la yuqra fil Qur'an. Manakala ummah anak Qur'ani tapi ora tahu diwaca. Ya Allah, maca Quran apot ya Bu ya. Dan ini Pak, mulane monggo anak-anak kita ki mushola jadikan majelis taklim pada maghrib karo nunggu jamaah isya. Pada baca Al-Qur'an, bocah cilik-cilik diulang Al-Qur'an sampai nunggu isya nikmat. Kayak gemenyan kita orang zaman cilik kan ngoten nggih. Lah sing nomor 3 nih, rumah yang akan kedatangan nur dari aras adalah Baitul alim ya'malu bi ilmihi, rumah orang alim yang mengamalkan ilmunya. Wong alim ilmune diamalakan umay adem. Coba sama silaturahmi kepada seorang ulama yang amil sing lakoni ilmune sing sesuai karo tuntunane Kanjeng Nabi, umay bewis kerasa ces adem. Nggih mboten? Ya insyaallah. Tapi saya kan akeh uma-uma padahal kayak istana tapi tingguni kayak neraka. Apa nih omah sing bangun modelnya Spanyol separo nyolong kan akeh saiki ya. Wow, wis kursine jati, lawange jati, jendelane jati kabeh tapi jati bangkir sing oleh nebang ora mik panas. Ngoten nggih? Jadi alhamdulillah dari 3 konsep ini yang penting monggo Bu. Sebagai para ustadz, para kiainya ayo bareng donga-dongan ben bisa nglakoni ilmune. Nggih mboten? Santri-santri disulang Quran, ayo diwaca Qur'ane, mushola sing wis dibangun ayo ramekaken jamaah supaya pada oleh nure Gusti. Insyaallah masyarakatnya ayem ya Bu ya. Niki kan daripada ngerongokna TV, biyen ngerongokna TV jare nggo hiburan, saiki nyetel TV dadi pikiran. Bolak-balik Bang Senturi, belok ora prakat-prakat. Kayak bocah cilik ya, ora prakat-prakat. Yo rame nemen wis Adnan Buyung Nasution ngomong kaya piye dijawab. Ut kaya iya kon. Nyong ngomong lah wis masa candaka beli. Wong malinge karo sing ngoyo, kowe kaya motor roda ngarep karo mburi. Jaraknya tak perek tapi ora bakal kecanda. Perek tapi ora kecanda. Karena apa? 2 roda digerakkan oleh 1 mesin. Ya madan politik kok titik kok udah paham. Lah iya roda ngarep karo mburi itu digerakkan oleh 1 mes. Dadi mesinnya digas ya roda ngarep mburi banter kabeh, direm ya landek. Ila yaumil ngorek ora bakal kecanda kecuali motornya nabrak remek lagi dan balik numpuk. Paham beli? Dia pun di jalan digerakkan oleh 1 mesin wis ora bakal kayak nambah-nambah waktu tuh kayak ora prakat-prakat mana-maning senturi kayak lah judul ya tuli nek nemen nyetel ki mesti anu korupsi ayo wis angel bulane kan dadi ya suka ngermone anak kae donal bebek suka nyetel donal bebek iki kadang-kadang sempat gemuyu nang gongguang stres anak lindes mobil sepanya jenggelak maling blayuan ya Bu ya yuk Qur'ane diwaca nggih mboten terutama supaya anak-anak kita wonten tapi gini atau mriki nggih wonten nggih anak-anak panjenengan yang pada bisa baca Allahumma
monggo ditingkataken wong Islam ya pendidikan Quran. Wong kadang-kadang Quran ge diremehaken dening wong Islam. Saestu teng mriki khataman pira bayar ya? Hah? 50.000. Angger 1 juta larang apa murah? Larang ya. 1 juta larang. Ya memang 1 juta ya lah larang. Tapi coba Bu, Pak, nyong takon ya Pak, umpama nyong gawa kresek jerona lelene. Ki Pak, lele sampean bayari 10.000 isine 2 kilo. Lele. Lah sebulan aku gawa kresek kosong, tapi ngomong, Pak, kita kur lele tok angger nyong, sakresek 10.000 tapi sini kok ana kakap, ana bawal, ana gurame, tapi sini laut Pak, gurung tak cekel. Kira-kira sampean bayari sing pundi? Ki kok ana kakap, bawal, wonten pihi, wonten apa? Tapi taksi teng laut, sampean bayar sing pundi? Lele. Saestu. Iya, Pak. Kenapa bayarannya lele? Oh, sing wis genah anak barange. Pun nggih, niki coret bumi jawabane sampean. Sret. Pun nggih tak coret bumi, sret. Wis. Nyong takon. Bocah melu khataman Quran. Kayak wis bisa maca Quran apa dereng? Mun diwulang apa dereng? Pun pirang bulan? Setahun. Berarti mun angsal ilmu apa dereng? Sampun. Umpamane khataman bayar 1 juta larang apa murah? Larang. Pun normal, jujur mau bener jujur. Berarti larang. Greng anaknya sampean lulus SMP daftar SMA. Diterima, Ma, alhamdulillah diterima, Ma. Daftar ulangnya 2 juta. Kayak bocah daftar ulang wis diulang apa durung? Wis oleh ilmu apa durung? Tapi bayar. Bayar apa ora? Lah berarti kan tuku kresek kosong. Lah ya kan kurmoni ini nama tanah SMA kok bakal lulus ijazah, kok kena nggo kuliah. Kan 3 tahun maning. Apa iya yakin umurnya sampai 3 tahun? Sedangkan khatam Quran wis genah oleh ilmu. Wong tuane mati gledak bisa maca Quran, tapi 1 juta bae ngan. Si 2 juta durung oleh barangnya bebay. Berarti suka lele apa sekresek sing kosong. Wis samono bae pangapurane sing akeh nemen. Ayo masyarakat Bojong sana, Quran sing diulang diwaca. Ayo ke musala diramaikan kanggo ibadah. Nggih, kula dereng diizinkan oleh dokter untuk terlalu capek, jadi mohon maaf ya Bu ya. Insyaallah lain waktu bakal ketemu maning pangapunten mawon nggih. Mekaten niki musala intine kula titip ajak aya gawe katil, digawe bareng-bareng kon nganggoni pada ora gelem. Ayo diramaikan kanggo berjamaah. Insyaallah lingkungan masyarakat Baitul Amin mendapatkan nur cahaya dari aras. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum usikum wa iyaya bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa lana Muhammad wa sallam sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. حمدا ذكر حمدا مستغفرين حمدا يوفيك في مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال من سلطانك. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ila wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rasyidin Abi Bakr wa Umar Utsman wa Ali radhiyallahu anhum
syai'un lilaumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana ilad dinil qawim wa arsyadana ila siratil mustaqim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mutaramin dumateng para alim, para kiai, para ustad, para sesepuh ingkang kula muliaken. Wabil khusus akhinal fadil Bapak Kiai Haji Zainal Mustafa ingkang kula hormati. Aparatur pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta staf perangkap yang hadir ingkang kula hormati, Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin wal hadirat, mustami'inal kiram, hadani Allahu wa iyyakum. Syukur alhamdulillah bahwa dalu niki kula panjenengan saged sesarengan lenggah wonten setunggaling majelis ingkang dipun mulyakaken dening Allah dalam rangka mewujudkan silaturahim, menghadiri pengajian umum dalam acara tasyakuran puput puser ibu nggih. Sampun potol. Sampun nggih. Mudah-mudahan rawuh kula panjenengan iki sedaya tercatat sebagai ibadah, sebagai amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda Rasul yang senantiasa kita harapkan syafaatnya. Mudah-mudahan kelak pada hari kiamat kita semua mendapat syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun dumateng acara ingkang mari wekdal dhateng kula kapurih nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Alhamdulillah biidznillah wa aunillah wasilah wontenipun pengaosan dalu niki kula saged silaturahmi kali panjenengan sedaya nggih Pak nggih. Ibu-ibu nggih. Mudah-mudahan silaturahmi niki dadosaken tambahing keberkahan Allahumma. Pangapunten kula saderengipun niki kula ngaos sekali lenggah nang kursi nggih panggih. Keleresan kula secara fisik nembe sakit dereng sehat ya Bu ya. Kaping kalih niki mumpung lagi waya wong rebutan kursi. Dadi kula mboten nyalon napa ya nyuwun setunggal nggih. Sampun jatah nggih. Mboten usah nyalon mboten. Para hadirin hadani Allah wa iyyakum. Pengaosan dalu niki acaranipun tasyakuran. Tasyakuran niku dari kata-kata syukur. Kayak sampean ngomong tabrakan niku dari kata nabrak. Nggih. Tasyakuran niku dari kata-kata syukur. Masyarakat lingkungan Bojong Nangka pojok kidul apa wetan nggih? Kidul wetan lho kula kaya ngangel temen lanange kidul wadone. Itu ya kidul wetan. Ngidharaken rasa syukur dhateng ngarsanipun Allah. Alhamdulillah biidznillah wa aunillah remojongan nembe tas ngrehab musala rehab total ya Bu ya.
Sing neng kana kene lagi gemboran jare lagi ekonomi sulit, nandure ya ora panen, nyatane ya bangunane alhamdulillah. Niki mushola napa masjid? Mushola modelnya kayak masjid gede ya Bu ya. Tukangnya tiang pundi niki? Alhamdulillah. Pancen Bojong Nangka niku tukangnya pinter-pinter Pak. Saestu niku. Nggih tukang teng Mekah mawon kalah niku. Nggih saestu. Wong teng Mekah niku ndamel masjid gede-gede tapi nggo salat sesek. Ari teng mriki kan langgar cilik apa ya lega. Yo saestu nggih. Mekah Madinah masjidnya ageng tapi nggak sholat teng mriki senajan mau sholat cilik tapi lega. Berarti tukangnya alhamdulillah ke lagi syukur marang ngarsane Gusti. Syukur itu ada dua macam, Mbak. Ana syukur miturut lughat, ana syukur miturut istilah. Syukur miturut lughat inggih menika hamdun fi'lun yumbi'u an ta'dhimil mun'im bisababi in'ami. Sing aran syukur niku muji ngalem dhateng ngarsanipun Allah, zat kang maringi nikmat atas segala pemberiannya kita ucapkan alhamdulillah. Jadi wong muni alhamdulillah niku berarti lagi syukur secara lughat dhateng ngarsane Gusti Allah. Tetapi secara istilah singaran syukur niku hamdun niki singaran syukur sarful abdi jami'a ma an'amallahu ilaihi ila ma khuliqa li ajlihi. Sing aran syukur niku nggunakaken nikmat peparinge Allah kanggo nglakoni perintahe Gusti Allah. Jadi syukur bimakna ta'abbud artinya ibadah. Ora cukup mung kanthi ucapan alhamdulillah. Dadi umpama ana wong kok bayarane mundhak alhamdulillah, dagangane laris, anake oleh arisan, mantune ngirim, ayam ngendok, wedhus lahiran, bolak-balik alhamdulillah alhamdulillah tapi sholat be ora. Berarti durung syukur maring Gusti Allah. Sebab lamun sebatas ngucap alhamdulillah ajak kandah wong Bojong Nangka, maling banget dioyok ora kecandak muni alhamdulillah. Lain kok apa bedane sampean niki karo maling sing ora kecan? Lamun gone syukur namung ngucap alhamdulillah. Mulane kudu ditasarrufaken nikmate kanggo ibadah. Lah alhamdulillah remojongan gawe sarana ibadah rupane musol wis dadi. Pan gua apa sih tujuane gawe langgar, Bu? Pak, go keliru aja nggo salat nggo jamaah. Salat tong nang omah beoli. Karena tujuane kanggo salat kadiran wis bisa salat nang kamar akhirnya ora maring langgar. Jadi tujuane gawe masjid gawe musala kowe nggo jamaah. Salat teng griya kan angsal nggih. Tapi jamaah teng griya senajan angsal kan kangelan. Wong pan wudune be corong-corongan skontuli mana, pamane filmnya lagi tanggung. Tapi terus masjid terus krungu langgar, krungu komat ya langsung si lagi udut be tibu. Tapi anggere ngomah coba. Yo Pak, skontuli aku li tanggung kok. Mulane gawe musala tujuane kanggo jamaah. Ayo diramekaken jamaahe. Ngoten nggih? Jadi rame akan go ibadah aja gawe musola kayak gawe katil sumerap katil. Gua apa sih katil? Gawe wong bisa nenyong menikah yang gawe katil. Masalahnya yakin angger Bojong Nangka katile rusak mesti geger. Kini anak wong mati gawe nganggo apa?
Akhirnya urunan gawe katil, urunan 10.000 20.000 barang sedadi dicet, wis tarifin ngomong sedulur, niki katile mun dados monggo simpan nganggo disit sapa. Wonten sing daftar? Wonten gawene gelem urunan barang sedadi kon nganggone ora gel aja sampai nasibe langgar kayak katil gawene urunan barang dadi kon nganggone ora. Paham? Paham? Wis sampean paham ya wis ya. Mbun sampeyan mawon, Pak. Bu, sampun apa terus? Ta sampean sinang ngisor jaluk terus. Ya sinang dhuwur. Jadi syukur maknanya lagi nggawe tempat sarana ibadah rupane musola, ayo dirameaken kanggo ibadah kanggo jamaah. Insya ngoten nggih Bu? Ngoten nggih panggih? Insyaallah. Yen masyarakat mriki pun ngerameaken jamaah para hadirin. Insyaallah. Karena musola sing digawe sampean niki termasuk masjid niku adalah salah satu dari rumah sing oleh nur cahaya saking aras. Jadi di muka bumi ini ada 3 rumah sing oleh nur cahaya saking aras. Mesti dinggoni adem. Barokai. Ana 3 rumah sing oleh nur cahaya saking aras. Siji termasuk Baitullah. Ya uga rupane masjid niki ya termasuk Baitullah, rumah tempat ibadah maring Gusti musola. Mulane wong mlebu masjid balik sing masjid mesti atine adem. Orang ngandel buktikaken. Bu, sampean de wong lanang saben bengi jam 1 jam 2 nembe balik. Jam 1 jam 2 wae balik. Sampean kala-kala kesabarane ilang. Sing endi sih Mas? Balik maning ayawene dengawan lah ngleker bae. Sampeyan kaya gudang garam begini glendang awane merem. Sing lanang Jawa, lho kok mlaku-mlaku karo kanca kok. Mlaku-mlaku maring ndi? Yo maring ndi Bu maring ndi? Kira-kira ngerti wong wadon jengkel mboten? Jengkel nggih. Umum berarti ya. Berarti Tegal bibite sing kene berarti. Pun lah namaning wong lanang jam 1 jam 2 maning nembe balik. Jam 2 maning nembe balik. Pak ya Allah sampean lho kan jam 2 maning nembe balik, jam 2 maning sing endi sih Pak? Aku nang masjid. Lagi ngatamna Quran karo ndongaken nang bocah sing nang pondok pada diparingi ilmu sing manfaat. Sampean nang masjid. Iya. Kira-kira jengkel beli Bu? Bro Mas. Tapi tolong kira rahasianya jadi ngukas kelendang aja alasan nu masjid. Sekiranya contoh sing nyata mawon. Contoh sing nyata. Jadi wong mari masjid niki oleh nur cahayane Allah. Insyaallah para hadirin. Sebab sing arane wong menungsa kuwi dosa ana sing dihapus. Nggih. Setiap hari ana sing dihapus setiap minggu, ana sing dihapus setiap tahun. Ngoten nggih? Insyaallah angger panjenengan nglakoni salat 5 waktu niki dosane yubhibna sayiat, dosa-dosa kita insyaallah dihapus karo Gusti. Lah dosa sing nglakoni saminggu pendak Jumat nglakoni salat Jumat, insyaallah dosane dipangapura dening Gusti. Lah sing satahun pisan nglakoni puasa Ramadan, insyaallah dosane dipangapura. Jadi wong lanang sholat Jumat niku dosa kang 1 minggu dipangapura. Mestine wong wadon takon, lah nyong si wong wadon ora Jumat.